Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismail. Ki wayahe toto arep mulih. Oh, ki wae. Jangan konggo lontong. Cek panas. Tak semprono aku sendok ya. Iwak sih. Cek panas konggo. Wak sih. Kan juga ngawasi kono aneh. Baik kajak kadang, nah, ini baik dulu. Kadang. Nah, baru. Ceweknya pasti kayak gua ketolong loh. Jadi tembok kok. Dang, pangan kowe. Kok gendong. Gua sih kita itu bener lewat pantai loh, sih kita itu. Gua aku main ramangan nih bang. Kapan semasa apa? Betul kita ada 12 orang bang. Semasa apa? Udah makan nih. Di situ ada jo. Nah, orang bukan tak dong, soal atas ya. Sudah itu suwi. Jadi setelah aku sama nih kalau Deni. Iya, mak niki karo Deni. Ketok ya, sing gandeng ketok loro. Kowe, sing gandeng kowe setok le. Iya kuwi lho wis. Peri kok. Lah kowe sing gandeng kowe. Mam juta kowe setok. Lha iki Deni dulu suwi. Wis iki lho wis. Kan papat engko Mbah Kem, mak Deni. Kok Deni kan nawar makni. Mbah ndoke. Ndoke loro. Siji. Loro. Deni ndoke setok. Loro kabeh. Kabeh loro. Ayo kabeh loro. Tau gak nempeli bisa iki ngono iki. Nah, ngono. Dari rodok luwung nek timbo ya wong kok akeh. Wis suwi wae. Deni. Wis. Lontongnya ditingis dicebuki, guys. Piro-piro lontonge? Wong kayak telu-telu. Telu kabeh. Yo, padha. Wis telu. Make putih, dhewekna krasake dhewe-dhewe. Kowe. Yo. Sing gebuk. Aku engko sik aku ki gurilah, Mbah Kem ambek anu sik. Iya. Ya kuwi ungu ku lho. Lah kan telu. Iya. Yo. Telu. Gebuk kabeh. Ini. Mana guys, kita lagi. Tunggu ya nak. Mana guys? Yo, mak ni kan nawar Deni. Itu papat. Iya, papat. Is. Ini papat duit gitu pak. Ada Deni ambek mak ni. Wis. Mbah Kem wis kuwi nok lah kuwi ungu. Wis karo aku kuwi. Wis jangane. Engko tak adai nek ora ya tas abang lho. Apa kuwi? Iya. Kae duri kuwi. Jangan ambek. Kegel. Tapene jadi kresek. Misalnya. Iya. Sekarang adai tapene sak dunak. Oh, aku tak kondo nek sewengi kas ngono nek pas ngekno kurang mateng. Yo. Wis kek kono ah. Mau. Yo sekarang Papat. Yo papat. Papat sik nek gak rata. Yo iki urung langsung mateng, guys. Cek sewengi kas ora ngono. Mambu kok ngono rek. Ndak ngene mambu. Mane iki papat iki iki. Bakal ya, Pak. Kakek. Mami. Pak, ini. Mane iki padha. Iya.
Enggak aku milih dhewe, engko aku tak ngadu dhewe aku sing Jadi tinggal cilik ah, cilik ah. ngisor segede iki ngisor. Kowe. Deni dan Makni. Lah Kemi. Ae Mae. Aku. Tak ono bule. Aja blendungno. Gak blendung. Bahkan bisa. Iki tape sego jangan. Lontong jangan. Ora kena dilirekno. Berarti. Terus anu Kong. Walah, sakmono kae ya. Iya lah yo. Deng ora. Tata sik ah. Lah tas gombale sik engko. Tas gombale iya, sak lebokno kono misan. Dadekno sitok kono, ngono para. Gathote ya akeh men. Kowe iki doe. Ya iku tak jujure. Awan ku mangguling kepoyoh ki engko, kepoyoh tenan per. Per. Asno tas wajangane guling kok. Wis ben kono sik ah. Lho jek ditoto alon-alon. Ora kanthi tere. Piye? Kepoyoh guys, Aduh lah bro, jangan guling. Kok sampai teko dhuwur kok ijek rong tas iku. Mana ngono lho. Pesan sik, pesan sik. Aduh, Bahaya. piye ki engko nek sampai dhuwur. Piye terusan? Iso apa ora? Gapleke pirang-pirang kok gathote. Dikek nguri ya ora ngono. Ering kok aja ngantuk ya, Per. Mobil sing nomor rambut ae iki. Sampai ngantuk. Iso apa ora kok? Nek jangane kok kuwi. Kiwa tengen ngono, kok lebokno. Miring, kiwa tengen ngono lah ngono. Guys, tak cekeli. Ya, Pak. Anu kan. Sik. Guys, delok ngurus. Iki nggawa gatot piring, bakale gatot. Nggawa lontong, nggawa tape, nggawa jangan. Pilih-pilih. Wis kene. Kontak iso. Anu ku kurang angin apa ora, Kong? Anu gembuk ora? Kurang angin apa ora? Ya wis aja atas-atas. Wis ngene kok karek berangkat, guys. Wis mah karek salin tok. Wis karek ngenteni jam aman ya ki. Gampang nek sikil engko. Aduh, piye? Sakmene kae. Gawanane guys, ya Allah. Mawek ngelu. Cek jam 1 de jaketan. Cesku ya. Lagi jadi lali lho, jadi lho. Apa yang dimana? Asal itu nakal gak? Kak. Sebentar sekolah beta yo. Wis disangoni kok 50.000. Kowe. Yo iya. Jangan. Kalau jalan punya, gue baik. Loh, Jaketnya gede tuh. Salim sayang, hei. Kau pengen tek apa? Dilerekno. Wis ora salin wong gombale. Coba aku kasih nombak bis asane. Kakung, Iya ya apa itu. kakung celuk.
Kong. Berodo sik, bersik. Jase dadi jabuti le. Saya sebut ya, saya ngali kok. Pira putih piala ngono tadi. Kok tekek ning gone glodok ngarep. Kok dilangani. Engko nek sore ya selak udan, rencana pe mulai jam 3, guys. Engko ndang Alam aku kok untuk mah. udan. Cenderung kok mah ya. Per, ayo dadi jabut. Apa itu apa nih? Iku saja jadi iku. Laga itu benar sudah 5. Kita semua apa gue cari apa ya? Iya. Salim Kakung. Gagal tapi. Salim. Orang mental. Kalau tahun ini pikir. Diukel lah kuwi, Jase Per. Tekek ning ngarep HP-ne. Ukel. Cepet ah. Apa ini dia pengen? Dadi oke lho. Andani kok. Nanti ukel tekek ning kok ngarep. Gak Kek ning glodok. Jare geger ngajak mulih. Jam 2 jam 3 dong mangko. Jam 1. Apa isane gorene tak okele? Nek gorene. Mana bapaknya kagak banyu. Ujung ngombe. Kak. Ndang ngombe sik. Ciri elek gak ada banyu. Ora sedeng kok ape tak nggadah ki lho. Ngarep. Nggadah iku. Ngombe gue ketelak. Ngono. Saya Jangan. Nah, dah. aman kok. Aman guys. Pulang. Oh, baik. Ulang. Sandalin di. Kalau ning kono kurukan. Oh iya. Wis ndalem ning kene. Ayo, Per. Nah. Kowe mulai apa ning kene ae? Ning kene ae. Gegurene cese ya Allah. Nah, Alang lagi di gak apa-apa. Ndi apa ini gini yo. Lah wong urung garing iki, katok ora nggo salin kok. Wis aku ya ape kok. Wong dudu aku ora ketok. Ulang mas. Wes sik aja menek sik tiba. Boleh lho. Koma guys. Oh. Koma ora enek sak jam. Sak jam kan. Sekarang ini sak guys. Pegel tangan ini begini. Oh. Gaplek alias gatot dan gatot. Sewa di pimpin dulu. Pedet. Aduh keringan nih. Udah kayaknya sajan. Kok gue sering keringan nih? Gak betah guys ini apa-apa nih. Kowe iki lho.
Nek suwe-suwe. Wis enek jenenge tuh Kak jangane. Wah, engko jeneng. Aduh jangane kae. Gak aman. Aduh sangat jenenge. Oh, nek jenenge kok kayak nonjok ya, Mbak. Lanjut terakhir. Apa ya, wah. Apa ya, wah, guys. Alon-alon ya terus. Ya wah, ya. Oh ya, tapi iki Ndang bar ndang wis. selak anu. Lho, guys, nyampe rumah wonge. Oleh-oleh sak jaket. Raya. Ya. Perlu tok iki sik. Jangan. Aduh. Tapi memang Ya iwet, Mbak. Diwana sapa ae kuwi? emak sih. Baru. Kowe misal. Walah kok buke sak berongkot. Kowe mek makne. Iya. Biasa omah. Heeh. Mbokku kok aku nanti wis seneng ae. Oh, wis request e kono. Yo. Ya. Gaplek aku nyusul sih. Oh, Gaplek. ini di anu Di roteng mesisan. Baleni neh, Mah. Gapleke barang. Aduh, gaplek barang yo. Gaplek. Put ya, put. Aduh, gimana gawa piye? Iki jenenge gaplek. Iso. Oh, iso. Heeh. Cuma itu masak kan. Heeh. Sake. Oleh-oleh korandu. Ini ki gawe dhewe mbek gapleke. Ya. Kerupukku Lah kuwi wes ya. piye ya? Oh, iya. Nah, kanggo setengah sak. Anu gawakno tepak. Aku ora iso nggawa. Nggawa. Angine wis ini, Mbak. Nanti udah dimasak dhewe rasa rasane kok mateng. Heeh. Wis nggonku sithik ae, Mbak. Sak mateng ya. Lah ngene iki carane nek mateng piye? Gak iso. Dikum banyu apa diapano? Jadi dikum Oh, iso ora. dipangan mbek apa? Mbek klopo ta? Malam. Mbak. Tinggal dulur-dulure, guys. Wis. Heeh. Iya, yo desak. Sup. Sini. Harta karun. Makanan. Gaplek. Apa jenenge? Apa? Di gawe lagi. Bener ya, Mak. Apa iki? Iki tapene ora mateng sesuk mateng. Iki lontong. Lontong. Soalnya kan dia lontong. Jangan jalan bar. Terusan tapene tapi rumah kena di tangan sesuk. Sesuk wong iya ya urung bengi. Terima kasih. Brengkot ngene nggo tepak ngene, Mas. Aku sak gudi ki mang gak roh aku pola aku den. Saya ning gone ngarep motor. Gas bor. Mene wis. Heeh. Wis langsung tuh buka aja gak apa-apa. Tok lali ya. Ini wong. Mak. Ini. Nenek. Salat. Mbak Eka mau telepon. Mak Loh. Gue.
Ya, apa lontong, jangan. Terus sampai tapi ini rum mateng ya sesuk mateng. Kok seneng gawe apa-apa kok. Lontong nek gawe dhewe iki. Iya, nek orang gawe dhewe, kabeh gawe. Mak Iki bakal gatot. mak nek ora tau gawe apa-apa kok dikaya ngene lan jodoh ya Allah. Wong iso rono, sak-sak ngene. Kumpet paringi sehat Iki kok iso gawe dhewe le. Gatot iso gawe dhewe. Wah, sing iso gawe iki baru iki. Yo. Lah kok piye? Iso gawe Tutorial. ya. Yo. Buat kayak seger waras. Amin. Mbak Eka teleponan apa ya? Telepon nenggon nenggonku. Tak telepon ketan. Aduh. Siapa nih? Oke. Soal iki kan jangan ya guys. Yo wis dino Bang. Mbak. Oh, tak kai mon-mon. Mol-mol. Mol-molan. Wah mantu. Njuk. Lontong jangan. Iki apa tapene rung mateng yo. Terus. Iya enggak bosok. Seger yo tate bosok. Enggak apaan kowe iki Wis ngomong ono ya? ya wong. Moh, kok pada di TV Mane, mau padha sepi iki padha mandi le. Ya Aku Allah, ya Allah. Lah yo ngono jenenge wong yo den yo. Lah. Batinku ya Allah. Iki masak tak takokno ndek mang ndek wingi. wis Pirang-pirang pirang-pirang padha mandi le aku ngono. ora Ora ono ono rong bengi iki. Ya Allah. Iki anu Terima kasih. iso iki. Bakal gawe gaplak bakal gatot. Oh iso lah. Oh. Terima kasih. Awake Ibu Mbak Isma, semoga panjang umur rezekine akeh ya. Amin. Mbak Kemi wis tak trimo ya. Mulane tak goleki ya boleh ke pasar. Biasanya kan tetet kene. Yo, Aku udah ngomong ayo, Mbak. yo. Aku Aku ini ora ngarah ya. Lah yo. Udah sawah. Wis aku tak ndang leren. Leren. Oke. Ae. Wis akeh. Sandingan ora? Yo. Wis socekan ora penak. Cocok ya. Wah, makasih ya. Wis digawakno sandaria iki kesayanganku, kok tak gami-ami. Ya. Ya sithik. Enggak pinter ya. Yo saiki tok. Wong kok ya plaur men ya, Mbak. Paur. Mak. Saya tak kei daging. Kayak mol-molan.